Tali-tali gini iki lho. Nah, kok yo suket langsung bongkar kokor kayak gini. Ini Pak wedhus senenge pol. Pun kok mulek meneh urung rampung apa piye kan omah ini. Mantak gur masak paling sayur terong kok jen. Ini pol-polan nek megah iki. Patuk gur senengane dolanan HP tok. Megah ra. Panas sih koyo ngene kok. Megah kok anu ladang kok senengi mangkat awan. Aran sing ngenteni tun iki jen suwene, tun iki banyune ditenteni apa kok. Aduh. Tun. Suwene. Panas ra karuan. Wong ladang kok ya ampun tun kejan jembreng aku ngrasane. Masak kok ya awet tangi awet subuh mengke lho. Ya urung rampung ngono lho. Nendi bapak ki aku ora iso masang gas kepesuk mau tak utek-utek tengah enggak kena lho. Enggak wong lanang enggak iso kae. Nendi to wonge? Oh ya kae lho. Pindhet alah lah kuwi. Kok lag-lag. Ton ndak banyune ndi lah ngelake ra karuan mbak aku ton. Kok malah tangan kosong ra nggo apa-apa ra nggo banyu ra nggo anu ra nggo piye to ton kowe iki? Aku ora iso masang gas Dadi ya urung apa-apa wong utek-utek enggak kena-kena kok. aduh ton. Aduh. Dadi iki banyu ra nggowo. Enggak. Sarapan ra nggowo. Enggak. Ton iki piye to ton? Kowe iki jan lah karepmu ki yo piye to ton kowe iki jan. Aku sing jembreng kok. Iki tali-tali ngene iki lho kowe iki jan. Masak kok ya sak wen-wen dinteni ngantek panas koyo ngene iki kok malah kene ngelak koyo mbuh kok malah banyu. Lah ora iso masang gas ora nek wong lanang kok nunggoni sampean. Kok masang gas iki ora iso kayak kerjane iki ngopo? Ngobos terus lho, Pak. Tangi mungkin sare subuh ngono to, Ton. Tangi subuh malah oboh-oboh koyo ngono kae kok. Ya ampun lho masang gas ngono kok. Jembleng aku ngrasane kowe iki. Jenenge gak iso. Kok malah Ya ayo balik masang gas sik. Wis kowe ngarit aku tak masang gas. Malah aku sing ngarit lho. Kowe ngarit aku masang gas balik iki wis dadi, wis sukete wis oleh. Wis kowe ngarit kono. Lah kok malah dintenteni aku tak ngombe, ngelak ira-ira karo tak sarapan. Sarapan di segotok. Mawar sarapan segotok murah entuk kok aku delet ae. Uang kok. Yo wis ndang kono. Masak kowe iki. Nah, kono ngarit. Dintenteni enggak balik-balik malah ngarit. Awas sing kok omah urung mateng. Masak lho.